Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Menawi enten sing tanglet monggo. Saya mboten enten nggih dipirengaken mawon nggih. Mboten enten. Alhamdulillahirabbil alamin ngaos niki sing jaler tambah telas. Katan sing estri ngaten. Mangkane ngaos niki saged disanjangaken nglebi dugi syariat. Lah menika. Lah niki enten nggih sing tanglet tentang waliyullah perempuan Rabi'ah Adawiyah. Di zaman singen enten seorang waliyullah niku estri. Dadose nggih ninggalaken keinginan sedantene menika. Termasuk diparingi sadadah anyar boten purun. Termasuk napa-napa ingkang sae-sae boten purun. Lah niku zaman singen zamanipun waliyullah perempuan Rabi'ah Adawiyah. Rabi'atul Adawiyah niku. Tapi niku zaman singen diparingi napa mawon sae-sae mboten purun. Lah niku nggih. Lah niki di zaman akhir ngeten panjenengan lek ancene ngaos ten mriki saged dikatakan saged ngelebih dugi syariat. Kenyataane kula mung niku nyampeaken nggih hake Allah. Kula mboten nganggep syariat, kula mboten nganggep tarekat, kula mboten nganggep hakikat, kula mboten nganggep makrifat. Walaupun niku enten ayate mung sekedar nglampahi mawon ten mriki. Monggo ingkang ngatur nggih kersanipun datuwah menika. Monggo meniki kataan sing estri. Nggih. Kataan sing estri. Lah ten bahayae napa? Tiang estri niki lek keimanane lebih tinggi dari pasangan hidupnya termasuk suamine. Ah niku nggih. Niku saged dikatakan ten syariat berdosa. Karena napa? Yang estri niki menitih cinta dateng Datua Sang Pencipta lafal Allah menika boten saged disentuh. Senajan pasangane disentuh nika ngamuk napa ngoten menika. Lek dipaksa saged suamine cilaka. Lah niku nggih, saged cilaka. Lek mboten semerap ilmune bahayae ten mriki. Napa malih niki estri tambah kathah. Lek maksa tambah bahaya teng suamine menika. Lah niku. Lek sampai terjadi nglakoni sunah Rasul menika saged misale dados janin teng lebetih kandungan menika janine boten berumur panjang. Kalaupun berumur panjang menika saged jadab. Lah niki bahayae kudu semerap ilmune. Merga napa? Pikirane tiang estri niki pasrah dateng Allah, ngadep teng Allah, ucapane nggih pun sing dibelajar-belajari menika. Tapi makom kedudukan lebih tinggi sang istri, maka suami kalah sak kabehane. Lah niku moko seorang waliyullah perempuan di akhir zaman iki hampir mboten wonten. Hampir mboten wonten, tapi wonten mboten semerap, tapi kula nggih dereng dikepang iblas. Lah niku bahayae. Ketek-ketekaken sing lebih dugi syariat tapi mboten semerap keputusane mboten semerap dalan ilmune. Lah menika nggih niku wau dampake. Lek ditangletaken teng tiang-tiang sing boten ngalami nggih didosa-dosaaken tiang estri niku wau. Wong sing lanang njaluk jatahe kewajibane sunah Rasul kok ditolak, diapaaken. Lah niku nggih dosa terus
tiang-tiang sing boten mampu boten jalani menika. Lah niku nggih. Niki ten mriki mboten sanjang tok kula paringi semerap. Senajan kedudukane tiang jaler niki mau sampai kalah tingkat keimanane dateng tiang estri mergo tiang jaler niki nggih dikesibuki cari nafkah. Lek tiang estri cekel tasbih enten griya semacam mawon tetep saged ngadhep Allah. Tapi tiang jaler niki nggih kadang nggih menika langleh krana kesel pados ekonomi. Tapi mboten niki ilmune sak benere. Tiang jaler menika ingkang nglampahi sunah Rasul sampean nglampahi salat hajat sampean tedhi dhateng Allah. Lah niku moko sang istri niki lek sampean pun salat hajat banyak sampean bersolawat datang Kanjeng Nabi, sampean tedhi datang Allah setingkat apapun perempuan ini, waline sing ya apa, tetep mangke digerakkan datang Allah saged nglampahi sunah Rasul. Dan niku nggih tiyang estri tiyang jaler-jaler iki gak usah wedi. Kok bojoku imane kenceng aku ngene aku ngono, mboten niku ilmune. Lek semrap ilmune mudah. Kula padose nggih terjerumus boten karu-karuan. Menika dadi niku intine panjenengan senajan estrine sampean masih imane kenceng kaya napa salat syariat secara dalu menika dilampahi sak kabehane masuk teng hakikat masuk teng makrifatullah senajan sing jaler boten nglampahi kados istrine niku wau kala makom kala derajat tetep sampean salat hajat nedhi dateng Allah sampai donga ten Allah sampai tedhi mongko nggih mangke mboten dikengken nggih saged mlumah kiambe ngoten nggih. Lah ngoten dadose panjenengan niki ilmune pun ora usah nyeneni estri pun panjenengan nglampahi ibadah sing sak temenane mboten napa-napa kesak napa sampean nggih sampean tambah dukung niku. Mongko mangke Allah ingkang ngatur panjenengan pun nyepeng ilmune ternyata ilmune mudah. Nggur salat hajat nedhi nang Allah mongko mangke malih kiambe istri-istri pun panjenengan. Senajan tingkatane keimanane pun ngelebi termasuk tingkat waline Allah. Mongko menika waliyullah perempuan niku nggih boten enten tapi nggih tetep dirahasiakan Allah krana nggih niku wau kathah agama Islam Islam niku penyeramahe mboten ngalami oleh pinter oleh maca mung ngomong tok mboten nglampahi akhire dadose nggih panjenengan sampai setuwuh niki mboten semerap bahwa ilmune Allah niku mudah. Lek urusan kalian Allah sak benerane sinten mawon panjenengan mangke Allah sing didik sampean. Dadose doktrin lek sampean gak ana turunane waliyullah, gak ana makame gak ana darahe Rasulullah, tetep mawon sampean tinggalaken sakniki sampean lampahi kiambe alif tok sampean saged mlebet swarga lek sampean jujur, lek sampean nglampahi wajibe ingkang termasuk salat menika. Pun niku tok asline. Mboten sing dikengken niku, mboten sing dikengken iki tambah panjenengan kula weden-wedeni. Ya mboten saged nggih dipun kelakon sampai saniki. Dadose panjenengan niki ilmune lek di jaman Rabi'ah Adawiyah nika diparingi napa-napa mboten purun niku kersane. Kersane urusane pun jaman singen jamane waliyullah Rabi'ah Adawiyah. Lah saniki urusane panjenengan kiambe. Misale sing jaler panjenengan mari gelang, mari kalung, sampean terami, sampean damel. Mboten napa-napa niku. Niku urusanipun Rabi'ah kalian pun Allah. Lah urusane panjenengan sakniki nggih kalian Allah, kalian keluargaipun panjenengan. Kron Rabi'ah singen boten keluarga. Niku ingkang sing diumumaken, sing dirahasiaken menawi keluarga nggih kula boten ngertos. Napa malih ingkang sing panjenengan tangletaken monggo. Pun boten enten. Dadose ilmu inti niki wau
setingkat apapun istri panjenengan keimanane sampean tetep sholat hajat nedhi datang Allah. Nggih, niku ilmu nggih cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.